Bismillahirrahmanirrahim. Wa in talaqtumuhunna lamun megat sira kabeh guna ing nisa min qabli antamassu saking sause yen to mbepok sira kabeh ing nisa mesti kumpuli. Waqat faradtum hale temen wis nentokno sira kabeh laguna maring nisa faridotan ing ketentuan artinya nyebut jumlah mahar. Ditolak sedurunge dikumpuli tapi wis nyebut jumlah mahar. Fanis puma faradtum mongko wajib apa separone mahar. Karena urung dikumpuli maka wajib bayar separuh orang. Yajibu dikse wajib apa nisfu laguna manfaat kedua nisa. Warji ulan bali lagu mari sira kabeh apa nisfu separuh goreng dikumpuli. Illa ayafuna kecuali yen to nyepuro sapa zaujat. Artinya separuh itu pun kalau sing wedok bebasno mergo ngrasa urung dikumpuli iku ya dadi ora wajib total. Separuh gugur kerono urung dikumpuli. Sing separuh gugur iso gugur maksudnya. Mergo di sepuro dibebasno. Ini kalau balik ini. Illa ya'funa kecuali nyepuro sapa nisa. Zaujat. Fayat ruknahu mongko ninggal sapa nisa hu ing nisfu. Aw ya'fuwa utawa nyepuro. Iki wae ngaji ngalim ben matur ngeluwak lah. Santri senengane ngaji kudu ngomong mustajab karo mantep ben ngaji ngeluh ngaji fikih. Betul ngeluh ampang. Iya, ya ora ngeluh. Kiai iku kang Romanto kula nu trauma. Kula nu wong alim sing trauma. Anggere ngalim Pak di posisi setengah dukun. Wong parek ku ben miskine jembar tolak balak ora ngajar. Dadi aku lek ngaji ngalim. Ora kaya dukun. Wong alim Pak di posisi setengah dukun masyarakat. Aw ya'fuwa utawa nyepuro sapa alladzi wong iki semule istirahat utawa nyepuro sapa alladzi wong biadi kang iku ing dalem kendaline ladi tangane ladi ukdatun nikah te akad nikah wa te alladzi biadi ukdatun nikah iku azauju bojo di Quran niku aneh fayatruku molko tinggal sopo zaud laha manfaat wa laha lam itu manfaat laha kedua zaud al-kula ing sekabiane. Jadi ngeten maksudnya surah masalah ya. Kemungkinannya ngeten karo mantu. Misalnya sampean pas nikah nyebut mahare 1.000 atau 1 juta. Saya menikahi kamu dengan mahar 100 juta. Nah, setelah 10 hari sebelum kumpul dipegat. Ya, dipegat itu kemungkinannya 2. Karena yang separuh itu wajib ditasmiyah. Jadi mahar sing 50 juta itu menjadi wajib karena sudah disebut. Jadi setelah disebut 100.000, itu sing wajib karena disebut firfani suma farotu. Wajib bayar separuh persen. Separuh ini atas nama kita sudah menyebut mahar, berarti wajib bayar separuh persen, 50%. Nah, sekali wis dikumpuli berarti jadi wajib sekabian. Paham ya? Karena ini belum dikumpuli mingkop di antama sunnah maka wajib 50%. Nah, wajib 50% ini kemungkinannya masih 2. Ya, illa ayafuna. Wajib 50% pun ini mungkin gugur. Misalnya sing wedok, Mas, berhubung sampean rong ngumpulis bebas kabeh. Berarti kemungkinannya sama sekali. Atau malah semuanya. Yaiku illa ayafuna berarti sing wedok bebas nuwes Mas, gak usah mahar-maharan wong kowe ora ngrasakno aku, berarti bebas kabeh. Aw ya'fu alladzi biadi udatun atau sebaliknya dari Kang Romanto. Wis kadung tak sebut 100.000. Ya situ 100.000 kabeh lah, pek kan kabeh. Paham? Ngeluh aja. Jadi kemungkinannya malah loro. Kemungkinan menjadi tidak wajib total karena dibebasno sing wedok. Atau kemungkinannya malah tetap 100.000 karena sing lanang ngekeno kabeh iku jenenge au ya'fu alladzi biadi uqdatun wa huwa azauju fayatruku laha al-kulla. Jadi bojo lanang ninggal nolaha manfaat kedua zauja al-kulla ing sekabi. Jadi kabeh mesti disebut 100.000 ditarik meneh 50.000. Paham ya? Oke. Nah dari Quran wa antafu utawi arep yen to nyepuro sira iku akrabul parek li takwa maring takwa.
Ini prinsip dasar Quran kamatun. Jadi kue nyepuro itu luwe apik. Artinya ngaten karo mantu. Mental dasar sing disarano Quran iku nyepuro, nggih gampang. Artinya sing lanang yo disarano nyidakno kabeh. Tapi sing wedok yo dikei saran ngefasno sing separo. Dadi padha-padha untuk syariat kabeh. Dadi nek iso wa antakfu akrabul taqwa wis agak gampang. Dadi sing lanang yo dikon ngurbano hae. Sing wedok dikon ngurbano hae. Dadi kon nggih gampang. Terus paham ya? Dadi Quran pegatane diatur. Terus ngendikane Quran meneh wala tansawul fadla bainakum. Aja lali sira kabeh. Al fadla ing keutamaan bainakum kang antarane ira kabeh. Di kowe iku aja lali keutamaan sing terjadi antarane kowe kabeh. Wis keutamaan contoh paling gampang ini karo mantu. Kadang orang alim ditakdir sugih. Utamane di duwe, wong alim ditakdir gak sugih. Lah nek wong mikir keutamaane dhewe-dhewe nyendonya gak bar. Misale kok ngene. Pak Kiai ku kere dimantu aku sugih kok mlentene ra karuan, padahal dekne iku sepeda motor sing nukokno aku. Lah sing kiai ne, anake bajingan ora ndek nasab. Entuk aku muda kelas kok mlete. Repot nek jenenge. Lah kudune ra ngono, jangan saling melupakan keutamaan antarane sira kabeh. Misale kamadun urung alim, sebetulnya urun omah. Dadi saling urun. Artinya gak oleh utama apa lupa di antara kelebihannya masing-masing. Dari itu kalau terbatas pegatan terus ajuran-ajuran kok model Indra Maju terus tidak nolak diangkuti mulai. Saya itu orang di pegatan harus gede calon bojo repot. Nanti orang musim kawin musim buka tak terkenal kemudian. Wes kasus ngene wis repot. Di Quran itu syariate apik banget. Jadi fani suma farot tume iso illa ayakfuna gugur total ke sing wedok gugur utawa malah entuk to total aw yakfal di badi udadun neka wa antafu aqrabul taqwa wala tansawul fadla bainakum innahu hasatan wa ta'ala bima ta'maluna kan apa sing nglakoni sira kabeh basirun ningali wae ra sido dadi jimat wae Quran ning arepe kula dadi ngalim dadi gak dadi jimat arepe kiai sepuh dadi jimat iki kudu nek diwaca gue seneng wong, terus wongnya ngene sih dosa itu karena ada di jimat dosa kecuali mengkaitkan ayat magiannya sebagian itu jimat gue tombol nenggene orang jimat ayat materi orang jimat anaknya keputusan hukum enggak ayat materi ada ceritanya ibu ojo iki mari ngene saya kira ono nganti kok jus 16 wonten nggih Arman wonten enten ayat materi apa enten jimat bener hukum enten carane pegatan carane perang carane mimpin wong bojo nak mati piye kan bakas pegatan engko bakas nak ditinggal mati itu lengkap jadi wong wedok sing rondo krana pegatan ana rondo krana ditinggal mati engko terakhir ana kiai sing ngersakno rondo dibakas dibakas kabeh. Jadi jelas artinya gak jimat kan paham gak batin artinya gak apa gak jimat jelas ngono hukume ngarepe dukun Quran wacane gone pelor kon nguntal ora ono hukum wa gusti Allah bima ta'maluna basir hafidu jaga sira kabeh ala sholawati ing pira-pira salat iku jaga tenanan Ail khomsi tegese sholat limo biada iya kelan nakani sholawat fi awqatiha dan biro-biro waktune sholat sholat itu juga sesuai waktune wa sholatil wusta lan juga yang sholat wusta rata-rata ulama ngendikan iya di sholat wusta wa nasur sholat ngasar rata-rata ulama berpendapat sholat wusta ngasar waku mulan jumenengo sira kabeh lillah rono Allah qanitin khale wong sing taat kabeh jadi kowe iku jumenengo ning Allah krana taat. Terus kila mutiin tegese sing taat kabeh. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi kullu kunutin fil Qur'an fa wa ta'atun. Utai setiap lafaz kunut fil Qur'an ing dalam Qur'an fa wa ta'atun artine taat ora kunut modelan mboten. Wah lafaz kunut sebut Qur'an ora kunut bar kok mboten artine apa? Taat. Oh antum kromo bebas angger kunut bar subuh terus angger kunut ning Qur'an artine apa? Kunut subuh mboten. Wae kunut ning Qur'an artine apa? Taat. Ya kados tenggene Sayyidah Maryam misalnya wakanat minal ko nitin maksudnya wakanat ana sapa Maryam minal ko nitin setengah wong sing taat. Dadi kullu kunutin fil Qur'an huwa taatun artinya taat. Fa in khiftum wa qilalan den dawuhna pengene sakitin tegese meneng kabeh hadis Zaid bin Arqam kunna natakallamu fi shalat.
Kuna ana kita gunata kalamu ngomong-ngomong kita fi sholat ing dalam sholat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat. Fa umirna maka den perintah kita bisukuti lan meneng. Wa nuhina lan dicegah kita anil kalam saking omongan. Jadi dhisik sahabat itu nak sholat mbek omong-omongan kok cacile. Kok cacile ketonggo nak sholat mbek omong-omongan. Nah iku dhisik sahabat ki ngoten. Mulane kula sering ngomong teng Ahmad ya. Dadi kiai iku keliru Kang Romanto nak ngaji fikih tok. Fikih wis vonis, kudu ngaji sejarah. Kula baleni karo Romanto, fikih wis vonis. Dadi vonis misale kowe nak salat kudu meneng, nak obah ping 3 batal wis vonis. Lah nek maca sejarah mboten bedone. Ya ternyata zaman Nabi sahabat lah dhisik sedurunge terpelajar nak salat omong-omongan to. Artinya kan terboten kaget kan? Ambek masyarakat sing kita dakwahi mboten apa? Kaget karena ternyata ada proses zaman Nabi pun ada proses ya kunna natakallamu fis salat kunna ono kita natakallamu omong-omongan kita fis salat hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat fa umirna maka den perintah kita bisukut wa nuhina anil kalam. Jadi tahu ono periode di mana setiap salat itu sahabat tidak omongan paham. Jadi beda kamat rasane pengiai itu beda artinya terus gampang maklumi gampang berproses cara bahasa itu lagi. Nah, yang menanggung fakir kan langsung vonis. Sholat omong-omongan, sholat rubuh gedang, batal gak sah. Wah, vonis. Di kafe ngono prosesnya. Fa'in khiftum. Mongko lamun wedi sira kabeh bin aduin sange musa au sailin utawa banjir au sabuin utawa satu galak. Fari jalan. Fasol luri jalan, maka sholat sira kabeh rijalan hale mlaku-mlaku. Aurubanan atau hale numpak. Jadi kowe nak dalam keadaan perang kowe sholat mbek mlaku jek ambek numpak. Jam uraqibin rubanan jam lafat raqib kaifa amkana hale kaya apa kongang mustaqbilil kiblat hale madhep kiblat au iriha terus aliyane madhep kiblat. Desa perang sholat ya madhep ngetan madhep kulon. Faida amintum mongko nalikane ngrasa aman sira kabeh fazkurullah mongko ilinga sira kabeh Allah ing Allah kama alamakum kaya oleh mulang sapa wa kum sira kabeh maing perkara lam takunu kang ora ana sira kabeh ku tak alamuna iku ngerti sira kabeh. Di Quran iki aneh dadi bakas pegatan terus bakas salat terus bariku alladzina yutawaffauna minkum terus bakas pegatan meneh mau kan pegatan ora ditolak ya. Kalau balik malih Kang Romanto Kang Ahmad Dir wau pegatan karena ditolak terus diselingi sholat paham ya? Diselingi sholat terus diselingi lah pegatan karena mati saiki waladina yutawaffauna minkum wa yadruna wajan iki diselingi rondo sing karena mati sing sakniki lho waladina yutawaffauna berarti napa rondo sing karena mati. Lalu kalau nanti mau teng Mizan Kubro ini cerita wali nih. Jadi Mizan Kubro dikarang oleh ulama yang terkenal wali Imam Saroni. Nah, tenggene pondok terkenal. Kita perlu kita Mizan Kubro. Ngalim. Di Mizan Kubro kitab sing dikarang wali itu cerita. Hubungannya nikah mbek salat itu dekat. Termasuk cerita ayat ini. Kenapa antara nikah salat dadi sito. Zaman ulama riyen nak berkumpul bojone selain adus iku salat. Mergo piye wae wong ngumpuli bojo fi surati sujud ya adam yen sampai dia tuh menemukan siri ini. Jadi nikah itu selain karuan paling ndak nggih fungsi bojo. Mulane sampean karo mantu nak kepengin roh fungsine bojo, ngono iki cerita. Terutama enggak golek Lukman sing ora kawin. Kowe nak kepengin roh fungsine bojo ben regani iku gampang. Iku sing nyuwargakno kowe. Mulane wingi kan kula ngaji kan wa ya ilal jannah. Jadi kawin niku ning gone Quran bahasane digenti ilal jannah. Bojomu ngajak maro swarga. Paling enggak sampean yakin kita ini punya nafsu, punya syahwat. Paling enggak yang menghentikan kita zina itu istri. Jadi sampean nak ngurmati bojo yo aja krana bojomu wedok. Nah, iku kadang kecepelekno. Terima wong wedok tak nafkahi tak cukupi. Tapi nak sampean melihat itu yang mengamankan kita dari zina, dari pasar kembang. Putus ketara akhirat. Allah ya seneng mergo sampean lihat bojo iku sarana untuk taat, paham nggih? Kanjeng Nabi nggih seneng. Mergo banyak dawuh Nabi fa innahu aqatu lil basar wa ahsanu lil farji. Kalau baleni nggih, Allah ya seneng. Pancen Allah kersane nggih ngoten, kersane nikah berazina. Nabi nggih seneng, istilah dasare Nabi fa innahu aqatu lil basar wa ahsanu lil farji. Tapi nak sampean ndelok bojo model awak. Bojo ora nggawa apa-apa, nak bojone iku ya nggawa apa-apa. Bar lempon sampean dadi Yahudi. Lho nggih mboten sakniki kita ku santri tapi kalah tradisi wong apa?
Dira tangga rapi dadi sugih. Lah iku ya go-go bojoku ngomong tok. Ya repot tenan. Bodoh tenan kita dadi santri bodoh tenan. Berarti sampean anut adat santri kan, adat awam. Jadi kita santri sing dididik Allah. Jebule enggak tradisi apa ngono tradisi awam kan. Karena cara Allah kan jelas, nikah itu sarana untuk tidak zina. Cara Rasul sama dari hadis Fa'ila wa ghaduril basar wa asanulil. Nah artinya ngeten, bojo peristiwa penting tenan itu paling enggak sarana untuk menghentikan kita dari zina. Untuk dari jelalatan, jalan anti zina wa ghaduril basar. Dan mulai saking sakrale dijajaro sholat. Ika dijajaro sholat dengan mantap berbakas bojo, bakas sholat, bojo meneh. Terus sampai Imam Sa'roni ngendikan, wong saat ngumpuli bojo, piye wae ana suratu sujud li adamiyin, bentuk sujud ning anak Adam. Dan itu riskan. Nggih, riskan cara hukume Allah. Nggih. Berhubung riskan cara hukume Allah, diwajibno mandi besar. Yaiku nggo ngilangi. Dadi nikah itu kan halal. Ngumpuli bojo nggih halal. Tapi meskipun halal ana surah sujud li adamiyin, kalau balen ini ada bentuk sujud li adam. Mulane nggo nebus niku didus banyu gede terus nek iso salat. Paham ya? Artinya sholat itu untuk mengingatkan lagi bahwa pada akhirnya kita ini hanya sujud lillah. Paham ya? Untuk nganggo teori yang pertama Pak Kang Ahmadin ya. Nikah itu ujung-ujungnya tertinggi adalah untuk menghentikan kita dari zina. Berarti sakralitas nikah itu ada karena kita niatnya menghentikan dari zina. Mulanya Allah bakas. Malah ini malah terluwih jorok meneh ini sa'akum hartulakum fa'tu hartakum anak situm. Tapi aja delok jorok itu tadi karena itu kefiah kita menghilangkan sangka zina wa ngarmanto itu mana cara Allah kita tetap sakral karena itu melihatnya tarkus zina. Jadi wis apa padha Quran bakas ngono barang mboten saged karena itu meninggalkan zina ngono paham nggih. Lan iki dibakas antarane salat. Pengangkatan itu gampang untuk menghormati pada istri itu menghormatilah ning Allah itu. Jadi atas nama itu sarana kita meninggalkan zina. Enak sampean. Allah ge seneng, Rasul ge seneng. Ora usah kakan wiridan lah gampang wali sampean ngono. Timbang kakan wiridan tapi delok bojo nyesat. Bojone iku yo gowo iku. Iku ora apa-apa, wis dosa tenan. Wis entek wiridan, ora wali. Iku sampean gak sesuai jalure Quran. Ada rapat wiridan gak kula malah gampang wali mergo jelas dadi konsepnya nggo Quran. Fa in khiftum. Paham ya? Dadi saiki bakas rondo sing rono mati. Dadi mau rondo pegatan saiki rondo krono mati. Walladzina te wong akeh. Yutafauna kang den pateni si ladina minkum. Wong sing ditakdir mati wa daruna azwajan lan tinggal bojo. Fal yusu wasiatan mongko wasiata sapa alladzina wasiatan kelawan wasiat di azwaji maring bojo-bojone ladina. Wasiat sing isine apa? Mataan. Sing isine ngekeki seneng-seneng ning bojo. Mati se perkara ya tamat tanah. Kang iso seneng sapa azwaj bi kan wa minan nafaqati sang nafaqah wal kiswah. Paling gak ilal hauli itu muka maring setahun. Jadi Quran duwetel Kang Ahmad dene bakas hukum. Jadi kan ape mati dene. Terus ngomongin ning anak ning mertuam kabeh. Dunyaku paling gak setahun ben dinikmati bojoku. Terus ujung janggal. Mati apa Mas ra apa-apa. Tapi nek konsep Quran jelas Kang. Dadi wong nek ape mati kudu wasiat nggih mataan ilal haul ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswah. Dadi jelas hukum-hukum Quran itu jelas. Nanti nape mati, ojo mati ngomong tok dipendem gak ninggal apa-apa dan ben bojone ku seneng paling gak nganti setahun dan bertahun beda pindah apa. Jadi jelas ana hukum. Dadi ape mati wae cek ketiban hukum. Rupane kon wasiat. Nek iso nyenengno bojo nganti pinten Armanto. Tak niku Quran. Dadi wong mulai lahir sampai mati ku cek nggawa hukum, nggawa aturan. Saman percaya to nek Quran gak jimat. Ora ana jimat hukum. Dadi jelas. Kowe ora bali balik wong sing mati ninggal bojo hukume wasiatan li azwaji mataan ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswa ilal hauli. Paling gak nganti setahun. Kowe ra ikhrat, hale tanpa ngusir. Dadi ojo kok aku nek mati ngomahi wekku, lah wekku kok bapakku, lah dulur-dulurku berhak piye nang metu bar. Kowe ra ikhrat jeneng hale tanpa ngusir.
Ghairu mukharrajatin tegese tanpa den tokno mukhrajatin. Ghairu mukhrajatin tegese hale tanpa den usir min maskanihin. Nah, saking omahe zaujat. Jelas hukum jelas. Paham kan batin? Nanti Quran itu jelas hukum tatanan. Nanti ra iso dikejimat. Engko nak bar juz 16 menawa jimat saiki ora ono nganti juz 15. Fa in kharasna mongko lamun metu sapa nisa. Fala junaha ali. Mongko ora ono dosa iku mujud alikum ing atase sira kabeh. Fi ma fa'alna fi anfusihinna bi ma'ruf. Tapi nak metu karepe dhewe sing pertimbangane iku ma'ruf. Nggih, sing pertimbangane ma'ruf ora apa-apa. Ya contoh paling gampang ya menyangkut IP lah. Cara zaman akhir contoh paling gampang ya IP. Bojone wis mati tetep tengok aku kumpul IP ya mati. Kumpul IP ku nak rukun ya bayar selingkuh, nak tukaran bayar rebutan warisan. Nak pertimbangane iku ma'ruf ya ora apa-apa metul lah. Lagi mergo IP sekali nih mati ra harame ipar. Ngene iki pokoke kula ngaji fikih. Harame ipar gak haram sing selawa. Krana faktor dulur. Mulane ngeduni ku oleh. Jadi sampean kawin. Mbak Yune mati kowe ora oleh ngeduni. Mergo harame iku min jihadil jam'i. Paham ya? Harame ipar haram krana kan gak oleh ngumpulo sedulur. Jadi sampean rabi mbek bojomu. Kowe ngawini adike saiki gak oleh. Tidak bojomu mati. Ngeduni gak oleh. Jadi harame iku gak haram sing abadi. Haram min jihadil jam'i. Lah saiki nak sampean mati atau bojomu mati iku niku mau ambek IP iku nak rukun riskan selingkuh. Nak tukaran riskan rebutan warisan. Lah iku nak metu kok krana pertimbangan iku, pertimbangan hukum iku gak apa-apa. Fima bil ma'ruf, metu sing api-apian iku pertimbangan hukum. Iku ditenan, kali lanange matrus waduh wayu bojone mati saoma. Santrine kuat, waduh. Pak Yai man pas-pasan ae kumpul IP. Utos wali. Bojone kumpul IP lanang gandeng. Oh. Jadi pokoknya penting pertimbangannya ku agama. Iku minimal pertimbangan tarkus zina, paham guys? Pokoke zina kudu dihindari. Jadi orang sekedar urusan nafkah, tapi ya pertimbangan hukum dipertimbangkan. Nomor siji pertimbangan hukum. Wong dadi Quran buakas nganti potensi-potensi ngono. Dadi potensi sing endi lah sing apik ku piye maslahate piye. Nah zaman akhir pertimbangan itu nya mas hati tetap bentuk oma. Mergo nek sekali metu malah terus rantuk bagian bar. Hukum wis hilang. Bagian di pertimbangan bagian. Mulane pangeran ora. Ayo pangeran kalau balik ke santri zaman akhir. Wajine tenanan jebule bareng tuwek pertimbangane ora hukum tapi napa? Bagian. Wawa uti apa? Kawa pada disebutkan sama zaman akhir. Wawa uti apa azizun? Iku dat sing mulya hakim untuk dat sing bijak. Jadi mau nanti detail. Jadi azizun hakimnya Allah itu saking detailnya nanti dibakas. Hakim bijak. Jadi hukum-hukum detail itu dibakas. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lan iku kedhe wong wedok sing wis dipegat. Mata'un itu ya di hak mata. Walil mutallaqat lan iku kedhe wedok sing dipegat. Mata'un ti hak disenengno bil ma'ruf lan apik. Dibebas dipegat terus ora dikai hak-hak boten saged. Tetep kudu untuk hak mata'un bil ma'ruf haqqan. Hukum iki wajib alal muttaqin. Momene cek bojo to, malah wajib. Wis dipegat iki wajib mata'un bil cek bojo mbuyute wajib. Kono nek dihitung kontrakan, nek manggon per tahun bayar piro malah. Jadi senafaqah bayar kontrakan malah larang malah. Kadzalika yubayyinu wa lakum ayati la'allakum taqilun. Jadi wajib membayar malah akeh. Selain wajib nafaqah, nek dihitung kontrakan per tahun pinter karo mantu. Ya sing penting dicatat mana. Iya dicatat. Suwatet itu. Tetap kok dapat waca tepeke-peke kok terhukum. Jadi nak wedok golek nafkah dhewe minangka utange sing lanang tau ngaji ku jadi. Tak tau ngaji ku lho fikih kok ngoten. Oh ya iku lakoni udah ngaji tok maksud. Wae ben. Dicatat ya. Ya. Dicatat tok ya dibayar. Kasus tok. Kadzalika yubayyinu wa lakum ayatihi. Lagi terusan itu ning la'allakum taqilun. Dadi ayat iki mbok lakoni ben kowe duwe akal. Dadi nek dilakoni mbah hukume kan diwalik kan. Paham nggih? Ayat iki tentang nikah, tentang tolak, tentang aturan-aturan nafkah iku ben kowe duwe
Akal. Nanti karek sampean wingi ngukur awake Kang Fadun, Kang Fadun. Ndak akal ora awake. Berarti mangsamu guyonan, menyangkut hukum perkawinan itu gak guyonan, dibakar detail karo mantep paham. Dadi mane kula nyuwun ketobat jenengan-jenengan. Dadi guyonan-guyonan zaman mondok ku lereni Kang Romanto iki guyonane santri. Supaya ngalim di bojo juga enak numpang mertua ku lereni. Iku melanggar aturan sing baku iki dibakar Quran sampai detail. Dadi guyonan ku fasik tenan. Ngeri elek kowe. Guyonan-guyonan di pondok kumpul mertua malah bojo wae. Quran bakas nganti ngene lho. Ngeri lah karo mantu. Bakasan iki ngeri ya. Quran lho iki ora sekedar karangan Imam Syafi'i, Imam Nawawi mboten. Terus terakhir ditutup lalat tak kilo gak ngeri. Lha iki kula ora gawe-gawe lho sampean maca dhewe. Nggih koyo ngene. Tadi taruhane kok alaku. Lagi lho, nu sampean nangen-nangen dhewe gak dolanan iki. Ngono, lha kiai ini kadang nggo syariat yo ngono. Kowe nak ngalim manfaat lah. Di mertua sugih hubungane. Gak tak kiyu. Taruhane ngeri kan, Pak. Mboten guyon niku kula tenan. Jadi mboten angsal guyonan-guyonan. Kula fanatik menyangkut hukum wonten. Bojo kula gondang putu sida kiri. Kula kan manggon sida kiri pondok paling gedhe ning Jawa Timur mboten purun. Bojo malah lanang jelas. Numpang gak tak kilo. Lho tenan hukum gak guyon. Jadi guyon-guyonan zamane pondok ku leren dosa. Paling gak tak kilo. Tenan ya. Lho cak wong ape mati cek di kewajibane karo mantu kan jelas ape mati lho cek kena hukum ladina yutafona. Ape mati cek ono aturan iki cek ono. Kena ape mati ngene. Itu jelas. Alam taril ladina kharuju min din wis iki bekas perang. Dadi rapati nyinggung wong. Bekas perang kan netral. Alam taro ora ningali sira ilal ladina maring akeh kharuju kang padha metu sapa ladina min diari. Sange omah-omah aladina. Wa hum ta'aladina ulufun beribu-ribu. Hadar al-mauti krana wedi mati. Lihat sekelompok orang sing keluar dari rumah krana wedi mati. Iku zaman Bani Israel wedi taun, wedi pagebluk. Jadi cara sampean gara-gara wedi tsunami terus wong migrasi saka pinggir laut. Wedi mati. Nah, Allah tersinggung. Faqala lahum wa mutu. Mati pisan ora wedi mati, mati pisan. Suma ahyakum mongko nuli nguripna sapa apa hum alladzina. Jadi kadang Allah ya lucu ya. Dadi wong nek wedi mati malah diparingi mati. Mergo kuwatire Allah. Wedine mati karena sebab. Padahal ujung-ujungnya sing mati ora terserah Allah. Ya kados wingi. Anal kuwatan lidai jamiah. Jadi bolak-balik mun kula matur teng jenengan. Allah itu menghitung min aslihi. Kula baleni malih. Ini balik teng tauhid. Dadi enak kamadeni rapati nyinggung sampean wong tauhid tak bebas. Nah urusan muasyarah lanang wedok nyen ngeri, sensitif. Sensitif dibakas tenanan mek Quran, dadi malah repot. Iya bakas tauhid mon. Saniki bakas tauhid. Ini ganti pasal tauhid. Wong wedi mati iku cara Allah iku kemungkinane kali. Wedi mati krana wedi dosa misalnya. Berarti wedi krana Allah, krana hukum. Ana sing krana sebab karo mantu. Dadi misale lagi rame-rame ini tsunami, seakan-akan yang akan membunuh kita itu tsunami. Termasuk tragedi terus. Nah, Yogyo kan bejo, belode wedi kasih tsunami. Kan wonten lumayan. Engko rame-rame ini busung lapar wong mati busung lapar. Rame-rame ini virus wedi virus. Tapi nak cara Allah ngitung min aslihi. Nak cara Allah kowe wedi mati ya krana Allah. Tapi nak manusia selalu terkontaminasi oleh sebab-sebab lahir. Misalnya kalau waya pagebluk wedi pagebluk, waya perang ya mati wedi bom. Lah Allah itu ngitungnya min aslihi. Ya itu tadi kalau sering matur teng jenengan. Nak cara Allah itu hidup itu peristiwa. Jadi misalnya kok ngeten. Kula ora di duit, ora di beras. Wong kula menusa mesti mikire kula bahak gak mangan mergo ora di beras, ora di duit gitu. Lah repote cara Allah ngitungnya mboten ngoten. Uripem lho, iku wis peristiwa. Dadi kowe iso mangan ora anak urip. Kowe jek tak kei urip. Dadi cara Allah wis membuat sebab mangan. Sebab iso mangan lho apa? Urip kan, tapi karena sebab urip itu sudah kita punyai, kita menyoal beras gitu. Karena tidak punya beras tidak bisa makan. Tapi nah cara Allah buat ngitungnya itu langsung urip. Urip itu sudah satu peristiwa yang menjadikan kita bisa makan. Lah cara Allah berarti kudune sampean pertama nyukuri urip. Lagi jaluk Allah ben iso mangan gitu. Ojo kok diwalik. Kayak ono beras kayak iso mangan. Misalnya ono beras kayak mati ya apa cara Allah kan terus gampang.
Jalan beras kita paringi mati. Artinya apa? Allah tetap hak disembah saat orang kelaparan karena Allah ngitungnya urip. Mulane Nabi Zakaria mau nate keliru. Nabi Zakaria kan ngendikan ya Allah kula kepengin di anak sing terusno risalah. Ya Zakaria ki iso di anak. Nah kula mun tuwek bojo kula apa jenenge cara Yogya napa? Mandul, mosok gak ada anak. Lumayan kowe jek ana lanang jek ana wedok. Waqat khalaqtu kaming qablu walam taku saya kowe tahu tak dadekno tak ora apa-apa blas. Dadi nak cara Allah ngitung Nabi Zakaria, cara Allah lho kula baleni. Nak cara Allah ngitung Nabi Zakaria, iku minal adam ilal wujud. Sangka ora ana dadi wujud te iso Zakaria. Apa meneh wis ana sebab rupa-rupane lanang wedok. Paham ya? Mulane Allah nak duka, Allah nak pos duka, nganggo hitungan duka ngoten. Hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am kura manusa ku tahu, Adam ku tahu. Rumanto sing saiki mlete ku tahu Adam tenan. Ahmadun sing saiki ngel-ngelo mertua tahu Adam tenan. Jadi nak cara Allah tersinggung, tahu Adam wujud ya aku iso kok terima urusan pakanan pertaruhno kudroku. Ngono cara Allah tersinggung terima pakanan, terima kepen sugih mempertaruhkan kudroku. Ya Allah nak jenengan kuasa tenan, kuasa sing ngitung min aslihi itu mau minal Adam ilal wujud. Yang bilang kalau belen-belen ini mulanya ketika uang nyangsi kena Isa ora usah bapak kok pangeran lah Adam malah tambah bapak tambah mbok. Mulanya cara Allah sederhana, inna masalah Isa inda Allah iya masalah Adam. Waduh ketika Nabi Zakaria janggal Gusti kula mun tuwek bojo kula mandul mosok duwe anak. Jawab Allah ini waqat khalaqtu kaming qablu walam taku saya aku malah tak gawe. Sedurunge kowe apa? Maksudnya minal Adam. Dan nak minal Adam iso apa meneh sing tau ana bentuke. Bangun bola-bolan balik ini. Jadi kita melogikakan Allah itu kadang pakai logika kita. Logika kita yo mau ora di duit bingung, ora di beras bingung. Padahal logika Allah ngitungnya langsung minal Adam. Mulane bener salat duha setelah wa ingkana ma'duman fa ujidu mau rezeki sangka boten enten. Jenengan wujudno. Artinya sangka ora ana Allah iso wujud. Tapi kita ku gara-gara terbiasa sampai sebab mau ora pekerjaan tetap mesti iso di duit. Ngawang. Lan bingung tenan akhirnya nggih. Dasar iku mau bojone sing ngamuk dasar kumpul malah buyute bingung tertekan. Akhirnya iku mau paling laris nggon jagongan. Bingung jagongan. Nah bojone itu reso jagungan ngadepi catelu jagungan piye. Serempet. Nah saiki bakas tauhid mone, ora usah bakas muamalah lanang wedok marang ngelu. Dadi tauhid cara Allah niku minal adam ilal wujud. Lah tauhid cara manusa itu terpengaruh hal-hal lahir. Paham ya? Inna wa sa'atan wa wa'uladu fadlin. Iyuk tinizat sing dikeutamaan duwe apian ala nasi ngatasi manusia. Wa minhu ihya'u ha'ula. Bener ngalim kula. Jadi sekedar urip wis beris. Wa minhu ihya'u ha'ula walakin aktsarana la syurur. Kesyukuran ngenteni suka ya kemarjan. Nah cara apa urip wis iso dudat-dudat. Urip untung-untungan. Paham ya? Cara apa urip wis iso dudat-dudat. Nah cara manusia kan ngenteni untuk macam-macam lagi iso syukur. Kasus doanya manusia. Wa qatilan berjuang sira kabeh fisabilillah, perang sing berjuang. Mboten membunuh mek perang benten. Kalau membunuh itu kan kita bunuh, kalau perang itu saling bunuh. Wa alamulan ngerti sira kabeh ana wa samiun alim. Saiki bakas sosial, mohon niku bakas wau bakas bojo rondo, saiki bakas perang, sakniki bakas sosial. Manti sapa za yaman allazi yuridu wa kang ngutangi ning Allah. Bi infaqi malihi fi sabilillah. Kordon kan pengutangan hasanan kang apik. Sapa sing gelem ngutangi Allah yaiku krana nopang fi sabilillah. Bi ayyun fi qaulillahi azza wa jalla. Yen to nafakono sapa wong hu ing mal utawa hu ing kordon hasanan lillahi taala anti bikol bin krana jembari ati. Infaq krana Allah krana jembari ati. Faidho ifahu mongko nikel-nikelna sapa Allah hu ing man hu ing kordon hasanah. Lahu manfaat kedeman atafan kelan tikel-tikelan kasiratan ingkang akeh. Sapa sing gelem ngutangi Allah kabeh ditikel-tikelno. Wa wa uti Allah ya bidu iku ngeker sapa Allah absutulan jembarno sapa Allah. Ayu wasiu tegese jembarno sapa wa ing rezeki wa ilaihi turja'un. Ini acara ilmu tasawuf Ahmadin sama nak ngaji teng tafsir sawi wonten. Jadi istilah ini tanasulat.
Jadi ini cara ilmu tasawuf, cara Imam Syafi'i, cara ulama-ulama sedanten. Jadi Allah di tradisi tanazulat. Tanazulat itu maknanya mentelung. Mentelung artinya itu Kang Fuadin ya. Bahasa Samawi dibawa ke bahasa bumi dengan kesopanan, itu tanazulat. Jadi kan ngeten Romanto, teng alam sedanten itu duwe Romanto, duwe Bah, duwe Ahmadun kabeh awake Allah. Wis karuan wae Allah. Tapi Allah saking sopane istilahnya sapa gelem ngutangi aku? Mangdal ladzi yukridu. Wah, lu kan lucu. Allah ini posisi itu Al-Mu'ti. Allah Al-Malik. Tapi bahasa lu sapa sing gelem ngutangi aku? Engko tak wales. Lu dina Allah agak perlu ngendikan ngono wong kabeh wae. Paham gak Romanto? Mulane jare wong tasawuf, menungso saking eleke. Pas ngamal ngrasa ngamal. Padahal dhuwit wae Allah. Ahmadun ngekei duit uang, misalnya mangane kue ngekei ya. Padahal kue lho menuso. Padahal Allah mboten karuan sing duwe donya, sing duwe segalane istilah apa? Sapa sing ngutangi Allah. Kaya Allah kan utang jasa kan? Paham ya? Kaya Allah ini utang jasa iki jenenge tanazulat. Jadi Allah saking sopane di tradisi tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Kaya Allah sing buta. Paham ya? Mulane nak tiyang alim ya. Misalnya sakulo nopo malih kados sing aran hikam, sing aran ihya. Niku nak maca Quran Lukman ya. Itu nangis tengah ayat-ayat ngaten iki karo mantu. Kok iso Allah kok iso membahasakan diri diutangi? Betapa terhormatnya, betapa agungnya Allah. Wong karuan dia yang punya, yang memiliki, yang memberi, tapi istilahnya ana wong infak ning masjid dianggap utang, nganggo Allah dianggap utang. Paham ya? Iku mulane nak kiai-kiai sing alim alamah kados kiai-kiai sing ikhlas kados zaman riyen. Jadi misalnya Kang Romanto kiai ikhlas, krungu nak ning desa Segoroyoso iku ana wong salat. Krungu ning desa pedalaman sing akeh wong abangan saiki ana nggih masjid. Menyang ngrasa utang. Mulane ngendikane Nabi takhallaku bi akhlaqillah, kowe iku di akhlak koyo akhlake Allah. Termasuk ning Romanto, sampean nak wong saleh tenan. Krungu ning desa abangan kok ana wong jihad, kita koyo ngrasa utang jasa. Paham ya? Mergo dekne nyebarno agama Islam. Padahal kita kan ya ora utang. Kena sampai mau bener ngukur hati, ya kaya Allah kayak ngoten niku. Hakikate Allah agak diutang mbek manusa. Tapi sampai sampean orang baik ku krasa. Kula hakon termasuk purun ngaji mbek jenengan kula ngrasa utang. Ini zaman akhir ana wong gelem ngurusi agama, termasuk Pak Madun bare. Mulane kula sing marani. Pas sampean njuk ngaji kula malah boten purun, malah kula sing marani. Mergo niku nggih karo mantu. Dadi wonten tradisi sunnatullah. Akhlak Allah termasuk nak di ana wong amal apik dianggap utang. Jadi sami, kita ini kan misalnya pireng Romanto, sekarang di Rian Jaya itu ada dai, dan sekarang di sana dibikin masjid. Itu kan ngerasa apa? Utang. Mereka orang sing nyebar agama Islam. Jadi itu kayak mentalnya Allah. Jadi ya kayak itu takhallaku bi akhlaqillah. Jadi itu jenis tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Ojo kaya kita ngamal sithik petidak. Masjid rono aku ora diadi. Bagiannya ya. Ya kuwi kudu dipikir ae. Kita wae liwat beliau malah luwih gede. Lho ya nyatane masjid sing gak liwat beliau sing luwih apik kan akeh. Mulane. Lah iya gak apa-apa, kula tetep hormat tapi ojo berlebihan ya nonton Armando aturan. Tapi jadi tiro-tiro, tapi tau ke debil. Nanti ngaji kelas-kelas tinggi, mau tak nak tak uang. Ngaji nih diwas ngaji kelas ngalim. Jadi gampang ya. Jadi nak orang ngapain ngaji kok kue rawleh. Oh ini ngaji kelas ngalim. Ukurannya biar terlalu ukuran. Kelas ngalim. Wah itu ibadah ada apa katiro. Wawahu tawahu yabidu wabsudu wa ilaihi turja'un. Mohon saya ganti sejarah alam taro. Untuk ganti di pasal yang jelas harus jimat ya, ganti terus atau harus jimat. Jadi ganti sejarah. Alam taro ilal mal'i min bani Israil. Alam taro ana ora ningali sira ilal mal'i maring sing kelompok min bani Israil. Coba perhatikan sekelompok orang dari Bani Israil min ba'di Musa sausé kematiannya Nabi Musa. Maknane delok piye zaman Nabi kan wis ra iso delok wis kliwat. Maknane piye ila qissatihim maring sejarah Bani Is wa khabarihim lan ceritane Bani Israil. Mana kalau sering ngomong ke Ahmad, dulu sejarah. Ya mau bedanya sejarah, be fikih ngoten karo mantoe. Nak cara fikih, wong salat omong-omongan ubah batal. Nek cara sejarah benten. Oh ternyata Nabi tahu ngalami periode sahabat di mana nak salat ijek omongan. Terus benten, carane sampean nyentak benten.
Nak nyentak arah sejarah kan pede, kurang ajar, sholat omong-omongan. Jadi beda, rati ilmu niku beda. Iki delok sejarah. Ifqalu. Ing dalem nalikane ngucap sapa Bani Israil li nabi maring nabi. Ifqalu li nabi lahum ke Bani Israil. Wa te nabi Samuel. Iki ketok anak nabi ini rata-rata Bani Israil. Jenenge Samuel, Daniel. Jeneng Daniel keren. Kang Fatin dadi nabi Daniel, Samuel jeneng nabi Israil. Ini Pak Ariel Saroni soalnya turunan nabi. Dan Israel rata-rata turunan nabi, tapi mun sesat. Ibas. Lugas no panjenengan lane maring kita, malikan ing raja. Nukotil kang perang kita ma'aru semertane raja fisabilillah. Mbok kita ini punya pemimpin sing iso diandalo dijak perang. Sekolah dawuh sapa nabi, hal ase itu. Ana ta menawa sira kabeh ing kutiba lamun diwajibno alaikum ing atase sira kabeh apa kita lo perang Allah tu kali orang ora perang. Jadi mulai riyen nggih sami nggih. Niki sejarah Kang Ahmadin, Kang Romanto nggih. Mulai riyen tu ketika ada kekacauan, niki itibar nggih. Kula baleni malih niki itibar. Mulai dulu itu setiap ada kekacauan ya, orang tu asumsinya nggih kedatangan Ratu Adil. Paham ya? Jadi riyen tu zaman Bani Israil men kalah terus be Buktanasor kalah be ini itu. Nah gak ada nabi, gak ada kiai, pak kiai. Mbak ada tokoh yang pemersatu, yang kita nanti itu adil. Mbak muga-muga ono ratu adil. Mbak ngene iki ono ratu adil, ono Mahdi. Jadi mulai dia ini sami karo mantu, setiap ada kekacauan kita selalu berharap ono ratu adil. Tapi ku keliru saja nih boten ngoten, ra perlu ngono. Sebagian kekacauan itu dari kita. Kita kabeh individu yakin gak kacau ya ora kacau. Enggak, suatu bangsa itu kan lahir dari individu. Kalau individu itu bahagia mau apa? Misalnya Kang Rumanto bahagia keluarga, Ahmad itu bahagia negara bahagia karena semua keluarga kecukupan itu. Enggak usah ngenteni SBY bener, Gus Dur bener. Jadi mulai dulu gini, jadi ketika Bani Israel mengalami kekacauan sosial itu mereka juga matur dengan Nabi ini aslana manikal nukotil fisabilillah. Terus jari Nabi ini engkau nak tenan nang kowe jebule ora. Jebule sono ratu adil kita tetap fasik mau apa itu. Umpama saiki kita ditunggani Nabi Muhammad, tapi kita tahu kita tetap rusak, dijak perang mau. Kayak munafik. Wong ora usah nyalahno kiai. Mari kiai saiki ra kaya Nabi. Lah zaman Nabi ora ono munafik. Pak Marumanto itu artinya apa? Cek dipimpin Nabi lah, nak terang wong ora bener kira bener. Buktine zaman Nabi wonten mboten munafik. Wah ada. Dikeliru sampean gantung tokoh paham. Buktine Rasulullah mawon sing tope ngono ya ana wong munafik. Tiga iso nyalano kiai nyalano tokoh. Ya salah awakmu dhewe, hubungan mbek Allah piye? Kok mimpin umat, mimpin bojo ora idola. Wong anake ra ngidolakno kok maksa mimpin umat. Tidak pede. Anake janggal, hebate bapak undang ndi? Ono karo sing omah kuat. Wong anake ra ngidolakno kok wong liya kon ngidolakno. Wong sing jujur bener ae dadi wong. Ono nak diskusi ning pondok penyelamat umat. Umat Islam saiki wong merasa cangkem mesti mari merasa jago. Bang, gimana riyen wis ana karo mantu ya. Jadi kalau ada kekacauan sosial iku aslana malikan nuqatil fisabilillah. Niki sampean waca sare ngoten. Tanta dimubihi kalimatuna. Kalau waca fisabilillah sare seperti tanta dimukang jadi tertib. Nizam dari bahasa Arab tertib nizam. Tanta dimukang jadi tertib. Bihi kelawan malik apa kalimatuna kalimah kita. Wa narjiulan iso merujuk kita ilahi maring malik. Bahwa kita ini punya ratu adil yang kita ini sepakat menerima, yang kita menjadikan rujukan. Tapi jari Nabi ini ya pinter. Gue anak tenan gue nang ora. Ini satu sih. Gue presiden NU no selamat kabeh. Bareng Gus Dur sing golekno P3. Jari Muhammadiyah presiden Amin Rais ora mesti dipercaya. Repot kan. Mau jari kudu militer kok zaman Barto. Saiki SBY yo ngene. Ini mau jebule ora. Nek kakek angen-angen, wah intine wong kakek angen-angen. Mulane bener Nabi ini. Nabi curiga. Qala hal asaitum ing kutiba alimul Allah tuh kok. Kok nang kowe ora berjuang. Kalau ngucap sapa Bani Israil pamalana ora ana kedhe kita ala nuqatil fisabilillah. Mboten mungkin kula boten jihad. Tawakat ukhrisna temen denusir kita min diarina wa abnaina. Bisa bihim maqati. Waqat fa'ala bim dzalika kaum jalut. Falamma kutiba alimul kitab semangsane den wajibna alim al kitab tawallu mongko padha mengo. Sapa alladzina ila qalil minhum
wa alim bidzalimin. Jebule yang gledek bareng ana pemimpine ora nurut. Yo gledek jebule ana pemimpine ora nurut. Nek nurut pemimpin seperti karo mantu, menadakan perang. Sampeyan kan ngemat BBM utawa kan ngemat pemakaian listrik. Mau kita mun repot. Jadi kita gak mungkin nurut pemimpin karena kita sudah punya mental fasik. Cara saya ngarang Bajuri ini umat Islam gak fasik. Kalau nurut pemimpin karuan maslahat era gelem dene nyontokne rokok. Sampeyan maca teng Imam Bajuri Syariat Takrib. Dekne menangi pemerintahan Mesir ngelarang rokok. Lha iku ulama iki rokok niku mau. Padahal ulama itu di fatwa ketika seorang khalifah punya kebijakan sing fi ghairi maksiat tidak wajib ditaati. Cara hukum fikih ketika seorang khalifah punya kebijakan fi ghairi maksiat tidak wajib taat. Dia betul namanya elek itu fikih. Lha iku tau dijajal khalifah besar iku jajal wong ora oleh rokok. Iku namanya rokok padahal sing kok itu artinya apa? Wis kena nafsu iku hilang kabeh. Hukum hilang sedeng. Nafsu menangan nafsu. Pengirannya kalah, pemenang khalifah ke betul. Ya kalau mau ngelarang sama tidak lihat bujuni wong tetap melanggar. Mulane dari ulama sufi, pemimpin ora GR ditaati. Lah budi nih Pak, pengirannya ora ditaati. Lagi mulane sampean ngaji tak bebas orang ngaji ora usah pamit. Wong sampean ora subuh kok ora pamit pengiran. Kok aku terima ngaji majib-majib no sampean teko. Sampean subuh kok pamit riyen mbek pengiran begini. Gusti kula sesuk kodok tetap aja kalau rasa pamit gimana? Enggak, mulai apa ngaji begini dia pamit. Kalau sering gojolkan dengan kanca kulo. Gus, sampean wong alim ora tau tersinggung mbek santri. Aku bisa tersinggung. Pengiran ora tau dipamiti. Mana kulo nu bebas. Aku ikang ngene daerah kulo ora tau tamu. Kena gak nawar jan kulo amu. Nawar. Sampean ape kodok subuh pamit mbek pengiran. Mboten lha ngono nek kiai dugi. Ora wajib pamit, njero ora setuju. Pengiran ada rati pamit itu suntas. Pengiran ada pamit kita terima kiai yuk kakek aturan. Tengok sing apik mbek bojo ambek anak tuh nih hukumnya Allah ora iso dilanggar. Hakon ala muksinin terus terakhir wa alakum takilun niku eleng-eleng. Dadi ukuran di akal iku mataan bil ma'ruf bisa memperlakukan keluarga secara baik ukuran di akal. Cara Allah ampun cara manusia ora roh. Falamma kutiba alaihimul qital tawallu ila qalilan minhum wa alim bi dzalimin. Terus mun saiki diterusno wa qala lahum nabiyuhum. Mereka akan mimpin ratu adil atau pemimpin adil yang bisa mempersatukan kalimat. Sekarang Allah dituruti. Wes saiki tak turuti. Inna wa qad ba'atsalakum taluta malika. Inna wa satamna wa qad ba'atsa teman-teman nugasno sapa Allah lakum maring sira kabeh taluta ing talut matikan hale dadi raja. Ya Allah nuruti, tapi sing dadi raja iku talut. Lala Talut itu anak biasa. Juga ini ada ono kekacauan sosial, kegaduhan sosial. Mereka ingin, buat kita ini dipimpin yang pemersatu. Lala, sing ditugasno Allah itu Talut, wong biasa. Bani Israel terus tersinggung. Kalau ngucap so Bani Israel, anna yakunu lahul mulku. Anna hali kaya apa yakunu ono iku lahu kedue Talut apa al mulku. Kepemimpinan alena ngalane ngatasi kita. Mosok Talut sing mimpin kita. Wananu khalite kita wahak luwih berak bil mulki kelawan kerajaan milik timbang Talut. Mosok dipimpin gabiyo. Lianahu kerajaan Talut oleh sauran sapa Talut min sibtil mamlaka. Anak turune roh. Aja walan nubu anak turune nabi. Wa kana ana sapa Talut dabah niku tukang siamak ora iyan tukang angon. Dadi pangeran aja lucu. Mene pangeran senine teng mriki. Kadang gawe wong alim ora sing anake kiai ya ora anake raja. Sing Gus kadang malah diadab setengah edan adol keris. Jadi kadang pengiran mulai ya, jadi pengiran seni. Jadi ngoten, jadi kadang gawe Gus ngalim, kadang Gus digawe markai. Sing ora anak wong alim ngalim, sing pengiran itu terserah ya kalau maya saya. Ini pengiran lucu. Jadi jaluk ratu adil, dibeli ratu adil ora anak raja, ya ora turunan nabi, walan nubuwah, ora min sibtil mamlakah, ya walan nubuwah. Wes ngono kere pisan, walam yuk tasaatan minal mal, nanti serah turunan nabi kere. Kon dadi raja, dadi pangeran lucu, ora turunan nabi, pambarmat, yo kere, walam yuk tasaatan minal mal. Jadi kita gue tak beri gitu, bisa ono tahu pemimpin orang turunan nabi, orang turunan raja, orang juga, ini tahu. Ini Bani Israil pemimpin Talut. Jadi kau apa gue dalil? Kola
Sanjen mengiran ono-ono ae. Kala Nabi lahum inna wastafahum. Tapi apa iku milih sapa Allah hu ing Talut. Alaikum ngatasi sira kabeh. Ikhtaru lil mulki alaikum. Wa zataula nambe sapa Allah. Jadi kados riyen Kang Romanto kula tak cerita sejarah. Panjen pangeran panjen ngoten mulai riyen sunah Allah nggih selang-seling. Kadang wong alim turunan kiai, Gus cara saniki. Kadang mboten turunan kiai. Dadi Hasan Basri niku alim-alime tabi'in. Niku anake Ahmad. Hasan Basri itu alim-alimnya tapi itu anaknya amat tiang biasa. Misami, rojo nggih ngoten. Wonten rojo sing turunane wong soleh kaya Abu Bakar. Abu Bakar tau dadi khalifah, nasabe nggih apik dadi wong apik. Tapi kadang nggih geng preman kok Sidina Umar riyen geng pasar ukat. Di ketua geng tukang gelut. Ndek nak di dhuwit gelut sih. Jadi nak tukaran gelut totoan terus menang di dhuwit. Sidina Umar mantan geng. Dadi khalifah ya apik. Terus diterusno malih zaman Salahuddin Al-Ayyubi. Gambarnya anak yang biasa. Nate kopral, nate panglima terus mimpin perang salib menang. Tapi pas dipimpin wong soleh malah kacau. Ini zaman Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun tiang seneng Quran, seneng ilmu. Tapi pas dipimpin malah negara kacau. Jadi mungkin mawon Indonesia pas dipimpin wong soleh kacau, dipimpin wong rapati soleh gak kacau. Mergo bocor apa niku ngukur orang itu per individu. Ini yang nggak disadari Kang Romanto ya. Kita ini punya tradisi membicarakan yang besar. Paham Kang Fadin iling-iling. Tradisi kita ini jelek sekali. Membicarakan Indonesia itu background Indonesia. Misalnya membicarakan santri, background santri gitu. Padahal cara Allah per individu itu punya hukum. Paham Kang Romanto? Per individu. Jadi misalnya kalau cara Allah itu madun punya hukum. Sebagai bapak keluarga, dia punya hukum wajib nafkah bojo, nafkah anak. Sebagai kiai dia wajib mulang. Sebagai muslim dia wajib sholat. Sebagai bangsa Indonesia dia bayar pajak. Sebagai hukum berteman dia yang nulung ditulung. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi ngitungnya Allah per individu gitu. Tapi kita kan suka pakai hitungan umum gitu. Misalnya hitungan umum sing tahlil NU, sing anti kuburan Muhammadiyah. Ini hitungan umum. Mulane kata ulama sing alim-alim berpendapat hitungan umum ini yang mencelakakan kita. Jadi misalnya sampean mikir kemaslahatannya Indonesia nak presidennya bener. Kamu kok terus berpikir presiden, padahal zaman presiden gak bener. Keluarga sakinah nggih kathah mboten Romanto. Zaman presiden soleh, keluarga sakinah nggih kathah. Karena apa? Cara Allah hukum per individu. Mbok sak api-apike presiden, itu hanya tugasnya 5 tahun. Sampeyan dalam 5 tahun iso wae ra tau ketemu presiden blas. Berarti yang paling kamu butuhkan kan orang sekeliling kamu kan. Wes saiki ngene, kowe sedinane iso mangan krana ditulung sapa? Iso wae ditulung mertua, ditulung bojo, ditulung kanca. Per hari kita kan hanya butuh mertua, kanca, bojo. Wong tiap hari nyatane gitu loh. Tapi seakan-akan kita bisa makan kalau kebijakan pemerintah itu baik. Kan barang sing mestine harian kita ada apa-apa dan kita lakoni. Tapi seakan-akan kita besarkan dan akan menjadi masalah. Sama nggih ngoten karo Romanto. Saat kita jadi orang soleh, saat ini kita alhamdulillah gak zina, gak mateni wong. Kita masih sholat 5 waktu. Berarti kita kan sudah sholat cara Allah, karena kita ada zina, sholat 5 waktu. Tapi hanya karena kiai itu ikut di partai, ikut PDI atau ikut partai-partai gak benar, kita nyesal. Kau izin jadi santri. Kiai seis politik, santri rusak. Itu keliru sekali. Kok rusak itu apa? Selama kita ada zina, ada bunuh orang, tidak melanggar halal besar gitu. Terus kita baik-baik saja kan tidak ada apa-apa kan. Dia sendiri kan cara Allah kan. Itu cara sampeyan membayangkan si A dipengaruhi sekian sehingga ketika beliau rusak mau bayangno wong rusak. Nah cara Allah mboten. Teng TV kata berita ustaz menggauli santrinya. Seorang kiai dibakar karena santrinya hamil. Kalau sering ditakoki mahasiswa, ditakoki itu fenomena kiai apa? Wah itu bagus ya. Kok aneh Bapak, kok kamu jawab bagus. Iku nunjukno Islam itu bener. Jadi kekuatan teks samawi itu masih kuat mengalahkan kultus. Paham karo? Kudune kowe syukur. Wis ini ya, dan kiai ngambil santri ini akhirnya jatuh. Jatuh itu berarti masih bagus umat Islam. Karena masih mempercayai teks Quran zina itu haram. Padahal isine Quran, isine ke Islam ya Quran hadis ya. Nah sing bahaya kan ngeten, gara-gara kiai zina, teke kok kalahno. Enggak apa-apa itu karena seorang kiai. Tek walatas lu kok. Lha kok rusak. Lho enggak? Saat ini ngeten, cara Quran, wong kan wajib iman be Quran titik, ora ono ning gone Quran wong iman be kiai gitu. Tek Quran mengatakan zina haram, ya sudah yang melakukan zina jatuh. Berarti umat Islam masih meyakini tek itu gitu. Tidak apa-apa itu.
Loh, soal kita cemas ya, artinya kita sebagai sama-sama santri menyayangkan, tapi coba bertarung Islam rusak aja, udah apa-apa, Islam baik-baik saja. Boleh-boleh kejadian Islam apa-apa. Iya betul. Justru sampean bangga, perasaan umat Islam masih lebih menghormati tak itu. Ya, mayoritas umat Islam masih menghormati tak. Artinya yakin betul lebih bener Qurannya dibanding kiai ini, enggak apa-apa. Tentu kan kiai ini umat Islam baik-baik saja, nyatanya langsung kiainya jatuh, umat Islam tetap yakini zina haram kan? Kan enggak apa-apa. Terus senengan itu apa juga gede, enggak apa-apa baik-baik. Coba kiai cowok Islam ya apa-apa. Kalau mulai kalau beda dengan Ramadan, kadang gus-gus nyal kulo. Gue itu mengalih bodi gak bakas murah. Aku di murah Islam gak apa-apa. Yang ngeruang Islam cek nyekeli Quran hadis apa-apa. Cek kulo pimpin cek boten urusan. Sampai ngaji kulo. Zino tetap elek. Orang ngaji kulo ora zino tetap apa kan kalau urusane baik-baik saja tidak ada apa-apa baik-baik saja. Wong hubungannya be apa saya bisa empur. Jadi kiai itu hanya pelantara ya. Terus kita ini hanya menerangkan hukumnya Allahnya ini ya sudah. Setelah itu orang hubungannya dengan Allah. Titik. Ka'bah mun nasibe ngoten. Ka'bah itu dihormati Allah, tapi apa nak sampean sholat Ka'bah terus Ka'bah Akbar kan tetap boten. Nggih boten, tetap Allahu Akbar sama kita hormat sama kiai tetap saja kita punya hukum Allah. Hukum Allah rupane sing haram, mateni wong sing gak berhak haram. Karena apa kok bojo jenenge nerantarno wong iki sama. Ketika kita punya kiai sing nerantarno bojo, ya ora panutan dalam hal itu jelas. Jadi hukumnya Allah kudu luwih kuat itu. Kalau bulan balik ini, kalau sering ngomong, jadi tidak ada apa-apa, hidup ini tidak ada apa-apa selama kita mendialekkan ya, kalian Allah gitu. Ini sama dialeknya hukum adat, seakan-akan tragedi, nono kiai kok PDI, nono kiai kok zino, nono kiai kok aneh-aneh itu tragedi umat Islam. Itu karena kamu nganggap kiai itu besar gitu, dia pengaruh di umat Islam. Saja ini tidak. Apa kalau kiai itu zina terus perasaannya umat Islam itu zina menjadi halal? Ini kalau tahu, tidak kan? Berarti umat Islam masih bagus kan, lebih menghormati teks. Itu kalau Kristen itu kitab Injil beberapa kali dirubah dan itu menjadi tragedi Kristen sampai sekarang. Nanti sampai kadang-kadang mau coba sidine coba, Irina ada yang mantan biarawati yang masuk Islam. Itu kan kitab Injil Taurat kan sering dirubah-rubah. Itu memang yang repot. Artinya kitab suci yang dirubah karena selera tokoh gitu. Kalau umat Islam itu enggak. Kitabnya suci tetap suci, yang kadang kotor itu tokohnya. Lalu tokoh nggak apa-apa. Misalnya suatu saat aku suhu khotimah, aku tidak apa-apa. Aku ridho aja dengan Allah. Karena nggak akan pengaruh pada umat Islam itu. Contoh termudah misalnya, saat Gus Dur mensyariatkan kerukunan antar umat beragama dengan beliau masuk gereja, umat Islam juga baik-baik saja. Ini baik-baik saja. Saya anggap itu positif ya positif, yang anggap negatif negatif. Hanya tidak akan itu jadi syariat, Pak Hermanto. Itu bagi yang seneng Gus Dur pun itu tidak akan menjadi syariat. Apa sampean karena pengidola Gus Dur, kali-kali masuk gereja ngikuti idola kita kan ya enggak juga kan? Berarti umat Islam itu baik-baik saja. Mereka tahu mana yang benar mana yang salah. Sampean di Kiai Ahmadun, di reputasi numpang mertua, apa terus jadi syariat? Berhubung Pak Yai kita kumpul mertua, maka keputusan menjadi syariat kumpul mertua kan tidak juga kan, orang tahu kalau kumpul mertua itu tidak sehat. Normalnya uang yang mandiri kan gitu, sing tak gitu nih sing mandiri kan tetap berok. Jadi uang gak usah diikuti gitu. Malah ada santri sing kurang ajar, mau kabeh dawe kiai kudu diderekno, prilakune kudu diderekno. Anak kiai ini ngabung bojone aku derekno. Kan ndak, orang itu bisa milah-milah itu, mana yang bisa diikuti, mana sing. Lalu kalau nanti tangleti mahasiswa, Nabi ku nakalan, anggur sing khusus jadi ini khususia. Jadi Nabi oleh dinut segala perilakunya, tapi kok ono khususia. Terus tak jawab ngeten, misalnya kayak anut, gue ngandani anak ambi, ya aku kan anut, lah ya gue nak ngumpul bojo, mana bukan ngumpul bojo bisa. Jadi khususia itu lahir dengan sendirinya. Itu orang bisa menalar mana khususia mana ya. Dan surah iso hukum berjalan sendiri karena orang itu punya nalar gitu. Tetap aja santri ini Pak Ahmadun gak ngidolan Pak Ahmadun dalam hal ekonomi. Masa umum radio mobil didolan secara materi kan enggak. Paham gak Ramadan? Oh santri itu bisa milah-milah sendiri, gak usah mbok berlebihan. Anut aku coba urut udah anut aku benar sama buenas sebenarnya baik-baik saja, tidak ada apa-apa hidup. Jadi GR kita, yang mari kakek nasihat GR kita. Kalau umat itu baik-baik saja.
Paham gitu. Jadi mulane laisa alaika bidahu malakin nawa ya dimai. Ya so Allah sendiri yang akan milah-milah hidayah itu tidak kita gitu. Wah sudah, jadi dia itu kira. Bukan itu nopo baik-baik saja. Qala nabi lahum inna wastafa wa alaikum wa zada ulan nabi sallallahu ing talut bastotan ing kejembaran fil ilmi ing dalam ilmu wal jismilan jisim. Wa kana lan ana sapa talut alama bani Israil wong paling alim yauma idzin. Wa ajmalakum lan paling ganteng. Wa atamma lan paling sempurna apane hubungan akhlake. Dadi wong paling alim, paling ganteng, tapi paling ra dhuwit, paling ra turunan ra. Dadi apa yo ono ae. Dadi ini kan ketok. Ada orang saat Bani Israil nggih. Tolut itu orang yang enggak punya turunan nabi, ya ora turunan roh. Tapi wong paling alim, ya paling ganteng, paling sempurna. Ini soal wong sing kersane. Wa wa guti Allah yutimul kahumai. Ya, karena bagi Allah ukurannya itu biasa. Kalau Allah kersa mau apa gitu loh. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai. Paham karo mantu. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai. Raja kudu turunan. Nak cara Allah ukurane biasa. Lha umpama nasab disyaratno nabi kudu turunan nabi. Nabi Adam ora ngaran iso dadi nabi. Lah Nabi Adam turunane sapa nggih? Mulane nabi tahu sengak. Nabi tahu ngendikane teng Romanto ini kisah nyata. Ora ana penyakit menular jare nabi. Bareng ono wong Yahudi kan pinter-pinter. Wedhus sing kudisen, unta sing kudisen, dijejer unta kudisen, sing penyakitnya menular. Sing ora kudisen dadi kudisen. Terus jare Yahudi seneng, "Mat, lho iki kan unta ra kudisen, tak campur iki dadi kudisen." Berarti kan orang penyakit menular. Ngendikan Nabi kan lati ara tawala hamatawala faqata. Nabi Ramadan masuk sifatnya Nabi kan sidik, amanat, tablet, fatuna kan cerdas. Ya tak akoni, iki ketularan iki, lan iki ketularan ndi? Artinya ada penyakit sing minal nawa. Lho enggak. Iki gak kudisen. Iki kudisen. Terus Nabi ketika ora ana penyakit menular, maksudnya kabeh kersane Allah dari Nabi. Wong Yahudi nyampur unta iki. Iki malah kudisen. Enggak angin dene, Mas, iki lho kudisen gara-gara ketularan iki dari Nabi. Lah iki sing nulari sapa? Mulane sekali-kali nek ana wong ngomong nasab, mu iku nasab kiai, mulane ngalim. Nek nasab kiai ra iso. Berarti Nabi Adam gak iso dadi nabi, mergo ora nasab. Iya lho. Jadi sekali-kali mikir indah Allah, jadi gak tanggung-tanggung, jadi langsung cara Allah. Sekali-kali ya kadang-kadang. Sekali-kali gaya ngalim.